Awas, awas, awas. Nyapon neh. Mati. Awakmu kakean ngene iki lho dadi setrum entek. Iki kan sopan to jenenge B. Nek sopan kuwi mbok ora usah nemen-nemen. Mbok sing biasa. Ya timbangane Mas Yuda. Sugeng dalu Om Yuda kan ya ndak sopan. Saru, Malah masa enek. malah saru. Kowe iki gak ngerti sopan santun ancene. Iken ngono to. Jenis sopan. Sugeng dalu niken ya ora pantes. Gak pantes. Sugeng dalu Om Yuda ngono kan ndak boleh, ndak Wis jalan sopan. omongan ngono. Lah. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Tenane. Kediri punya bos. Sing duwe Nah, Sugeng dalu nduk sayu Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Om Kangkong. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah pangestune kula sehat walafiat sakeluarga. Saengga iso minangkani dawe warga Siwalan lumantar panjenengane Mbak Iin lan sing ngragati ya Mbak Iin. Nggih, Bunda Santi. Santi. Nggih, Santi. alhamdulillah kepanggih malih. Oh. Yang kesekian kalinya. Betul. Ket awet kula cilik sak menten sampai wis gede, nggih ta? Iya. Nggih. Panjenengan Jadi- sehat nggih? Sehat, sehat. Sehat alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, niku wau jenengan ponteng griyane Umi. Wes, Bunda, Bunda. Oh, sudah, Bunda. sudah. Nggih, alhamdulillah. Wah, niki wonten peluak yang lagi spiral ya. Pelawak ora peluak. Garangan. Hah? Lawak kok peluang. Pelawak yang lagi spiral ya. Iya, iya, viral, iya. Ampun. viral. Ada Om Yuda. Ada Dik Niken. Apa kabar? Apa kabar? Aduh, baik. Gimana tadi? Berangkat jam berapa? Aku berangkat jam 6 tadi jam lewat 6. lewat jalan tol. Aku juga berangkat jam 5 tadi. Berangkat jam 5 duduk ya kita berdua Mas Tepe juga boleh duduk ya. Oh, gitu, Kamu iya. juga tadi berangkat sama siapa? Aku sama mama, sama Sama mama. sekeluarga juga. Gitu. Iya, tadi udah makan, udah disuguhi Aku makan. udah tadi? makan, sudah Oh, disuguhi udah makan. disuguhi makan. Om Kakak tadi juga sudah makan. Sudah. Oh, sudah. Dari panitia wah, luar biasa. Iya. Gimana tadi minumnya enak juga ya, Oh, minumnya enak banget. Ada es teh, ada teh hangat, ada es kopi. jeruk. Aduh, Seger awas, deh, seger deh. awas, Ini apa ya? awas. Seger. Wes, marahe dingenekne. Nyapo to sampean nyapo? Kowe awakmu iku Awas. nyapon neh. Mati. Awakmu kakean ngene iki lho dadi setrum entek. Iki kan sopan to jenenge B. Nek sopan kuwi mbok ora usah nemen-nemen. Mbok Loh, sing biasa. Ya Pemene timbangane Mas Yuda. Sugeng dalu Om Yuda kan ya ndak sopan. Saru, Ngono masa kok. enek. Malah saru. Kowe iki gak ngerti sopan santun ancene. Iken ngono to. Jenis sopan. Sugeng dalu niken, ya ora pantes. Gak pantes. Sugeng dalu Om Yuda ngono kan ndak boleh, ndak Wis jalan sopan. omongan ngono. Lah, Lah jalan omongan ngono kuwi. Oh ngomong ngene, Mbak Niken, iya. apa kabar? Baik. Aku juga baik. Aku juga. Kamu baik ya? Kowe Iya. omongan ngene ku Pak Rianto ning ngisor karo mlaku. Jane Niken kae ana apa to kaya ngene iki. Apa? Loh. Oh, Len, enek wong babaran kalau delon. Ora mati lampu. Oh, mati lampu. gak Tak kira apa. lek enek wong babaran. Gak apa-apa. Ono konslet sing kono Konslet. Oh iya, konslet. Radim mriki Bu, mboten napa-napa Bu Boleh. nyedak. Sak mriki Bu. Nggih, radi nyedak mawon. Nggih. Niki lenggah wonten mriki gangsal. Nggih, teng dhuwur panggung nggih tasik jembar. Nutupi aku. Nggih. Niki napa niki Mbak Niken? Lagunipun anu Kidung Wonten- Wahyu Kolosibo. Wonten pamundutan Kidung Wonten. Wahyu kalau Saking Sebo. Mbak Santi, Saking- Bunda Santi. Nggih, Bunda Santi. Nggih. Terus mari ngonten langgam. Heeh. Lorati 2 sama Lorati 2, betul. Gelo. Lah, Ninggal katresnan. Ninggal Wow. katresnan. Nun saya wau genten ngersakaken lagu sing nembe viral teng Istana Negara. Apa? Aja Aja- dibajing-bajing nih. Banding. banding kongkong ngene kok di wong kong ngene. Wong kong ngene, Nah, kok dibanding ke kaing Saing. kaing Wonten kalau wau mengke diatur nggih. Ya. Ya Iya. manut nduk niken ki apa sing diaturke pamundur kebangan. Apa sih? Bawa riyen nggih. Bawa Ya, nggih. iya iya lho kudu lho Nggih, menika apa jenenge kuwi ninggal katresnan dipun bawani. Nggih, Loro Ati 2 Gelo. Kelas pinten Nduk sampean? Nganu es teh kalih tahune 3. Kelas. Oh, kelas. Nggih.
Kok krunguku telas. Kayu ayu setrume yo entek saiki. Kelas kalih. Kelas 2 SMP, SMP alhamdulillah. padha karo sampean nggih berarti ya. Ini Sampean kelas pira? Dek Tata masih kelas 6 SD. kelas SD. Wah. Iya. Neng alhamdulillah lo pinter banget lo. Heeh. Iso goyang dul ngono wae ya. Piye lah, duwe sapa? Wong duwe nek gone nek karo Mas Cangko sengane. Pancen yo duwe senengane Wih, Duwe sengane iklan. Ya. Ya, Cak Ayu bawane apa, Nduk? Pelok, Nduk. Dandang gula Banyumasan mau. Oke, siap. Nah, sing Cilacap entek iki. Krai Banyumas. Dapanya wis Cilacap iki. Memanisi Ayu suarane apik Tenan. kang kula Kelas loro SMP kaya ngono sok nek kelas 1 SMA ngono piye, Be? Mangan gurune. kok iso mangan gula. Masih kemampuannya dintai kabeh. Oh, iya. Bragas. kelas loro SMP suarane apik anake TP Mas kelas 5 SD Ngopo? Ngapa? meteng Loh, seni kok. Seni kok ya. nyapa Nyapa? nyapa Anak meteng Ah, sorry dah. lah nyapa Wis nglairke saiki. Malah Ya parah. alhamdulillah didikane bapake tidak selalu benar ya. Lu kan iso berkembang biak. Oh iya. Monggo, Nek yo gak monggo, wayahe monggo. sakmono ki ndak umum. Nganggo Saya gede, saya banter ya, B suarane ini kan. Nggih. Wis ketok soro tukane ukele wis mun Alhamdulillah. ketinggal. wis ngancik remaja mulane ora mokal payudarane ya nyengkir gading Heeh. Cara kembang kuwi wis mekar-mekare mulane. Mekrok-mekroke. Heeh, akeh tawon sing pengen ngentup. lah Hati-hati, Duk. Wis to. Buntelan man doan. Mas Indra wis dandan burung ki mau Mas Indra. Wis Oh, dandan urung? dereng. Indra. Oh, urung. Dereng, dereng. Dandan kayak Dereng. perang sabetan. Mas Mengke, Indra. Kek dandan mengke foto kali kula nggih Mas nggih. dandan Bar limbuan mengke kula medun nggih. Alah. Kita ketemuan di belakang ya Mas. Ayo. sik Mas Indra ya seweneng ya modelnya Wah, Dra, ada kesempatan, Dra. Dra. Tenang ya, tenang. Buron Dik ya sampean duwe Mbak Niken ya seneng ya sampean ya. Seneng seneng tadi. Seneng kok jarene. Lah iya. Getok goreng nyamikane Godek wae. Itu. Simbar. Lah, Oh, iwak grame, iwak grame, iwak. Chandra ngono iku asine iku mau marahi pengen menjatuhkan. Iwak grame mangut mare
maratua pesta raja nggih Om niki kagem masyarakat mriki mugi-mugi sak bibare wayangan tambah rezekinipun amin tambah sehat panjang umur tambah rukun sedaya masyarakat Siwalan lan ugi kagem Bunda Santi mugi-mugi tambah panjang umur sehat selalu nggih Bunda usahane tambah sukses usahanya tambah lancar sukses jaya pokoknya amin lagune apa nok ninggal katresnan oke garap campur sari nggih ya garap campur sari buka celok niki hah buka celok napa? Buka celok ya kena. Engko ge ditututi karo kibote. Ya. Ya Dul. Aja lali pamalengku. Yo. Nanti saelengmu. Ayo goyang kan. Di Selaras Indonesia. Alhamdulillah. Nggih niki kula nyuwun pangapunten Om. Napa? Amargi swanten kula nggih
mboten full. Carane baterai niku lagi mendrip-mendrip arepe mati. ora penak, awake rada anu watuk rumba-rumbu. Soale sampean ngerti dhewe to? Heh. Usum saiki. Wong pancene calaris lho. Ora jadwale wae sampe 2039. Alhamdulillah. Lah ya wong niken ki sing saking larise sing dilone ora mung wayang tok kok. Napa? Jaranan barang. Oh, nggih wong kula niku semua itu rata, Om. Jadi kula niku mboten memandang jaranan entah wayang entah campur sari ning Gusti Allah leh maringi rezeki teko endi mawon. Teki ndiae ditampani wong. Ditampani. Wayang oke, campur sari oke, jaranan dangdut, elektron, sokidah, terus kadang wong mayit dibudale kae tak nyanyekne barang kae. iya tuh. Penting enek. Apa dicoba samboyone ngono maneh ya, Yen? Oh, nggih, mboten napa-napa. Gelo lho iki pamundute. Gelo pamundute. Siap. Pamundut untuk dari Mbak Santi untuk warga semua yang ada di Siwalan. Siap. Ya. Napa? Langsung samboyan apa? Langsung. Gelo. Ya, bon. Garap. Yo. Gelo garap samboyo. Ya, coba kayak apa? Tranudung, yuk. Awas tenan nek. Boyong ning ngendi nggonku goleki bate kepengen ketemu senadyan ato tak parati nuruti karepe hati barasa iki ketemu loh konetes nalah sepetiku
yen pancene ditinggal gawe gelo hati salawase Gerakan ini kan salindriku. Ayo dok. Masuk lagu. Loh, Oh kena ngejane. sekarang terus. Ayo dok. Ah. Ora usah balungan. Mas. Ayo, sautu. Koprol ceblok untune dhisik. Yo. Ayo. Atraksi bukan barang atraksi. Yo ngono, Nduk. Ayo. Abote wong golek dhuwit yo ngene iki, Nduk. Ayo. Terus, Nduk. Bos. Wah, wis dadi. Wis iki bahaya iki. Bahaya. Wis bahaya. Sik iki. Yo. Aja Wis kelasukan tenan to. Ya, aja bubuk nang kene, Wis. Ken. Sadar, Sadar, Dok. Ken. Ken, lho. Sadar. Ken dulu, mangan kabel. Sik. Iki dikanceng nih. Sabar. Wis. Tarik napas, Dok, tarik napas. Iki ya iki. Apa. Luar buka pakne. Oh. Kuwi nerang udan ya kuwi nerang udan. Iki lho. Ken. Iki kan apa dudu ta? Ini kan Pak Dudu. Dudu Iki sapa iki? Apa iki? aku Kok gatelin to? Tak kukurne. Manu aja ganggu niken adikku ya, Mbah ya. Sampean ngalih, Mbah. Ngalih ya. aku sing bau reksa kene. Aduh, bahaya iki. Mbah, mesane adik kula niken. Iki omahku iki. Sing dincepi kayon iki ya omahku iki. Ning kok ya sajene ora tepak. Mbah. Suwe-suwe aku dhewe ya melu wedi kok. Mun jenengan lajengaken Mas Jendral mayang mau. Gosek. Iki kok lek sajene ora tepak nikan ora iso balik diten ono. Takonono kuwi sajene sing kurang apa? Sajen anu menyan, Mbah, menyan. Kopi nendi? Kopi, ya ampun, kopi. Kopi kuwi lho ngarep lho kopi. Ya Kuwi teh. Kabeh awakku panas kabeh. Teh, kopi. Iki lho kopi. Kopi. Kopine yo ati banyu to nyukmu nyuk. Yo, ya ampun. Kopine kayak ana banyu. Lho, nyapa bangunan. Matane yo aja diutek ambek tanganmu. Iya ki demit yo ngerti wae lho. Mpun nggih, Mbah. Mbah. Kok napa, Mbah? Kembang. Ora usum. Menyan. Aku jaluk kopi. Ya kopi. Sotone loro.
Kuwi ning warung kopi. Kopi karo sotone loro. Baksone sitok. Pedes mboten, Mbah? Heeh. Mbah, nek soto ning gone girin enak. Ya wis lek ora enak kopine dhisik. Piye? Enak, Mbah. Kok sik. Diombe, Mbah, diombe nggih. Oh, hati-hati, Mbah, keselek, Mbah. Keselek, Mbah. Kalem-kalem ae. Penak. Kopine pahit kopine. Kopine pahit. Ora sida. Wis ngene ae wis. Piye, piye? Ben bentang nikan gendang balik. Nggih. Kowe gelem ora nikan mulih. Lek ora Purun, Mbah. Gelem, Mbah, gelem. Iki Purun. kesane nikan wis kepanasan bocah iki Iya, iya, iya. Piye, Lek Mbah? ngono, aku ndek kene ora enek pizza. Enek ora? Ora enek, Mbah. Bicara Bicara. enek. Lek ngono Santi kon ngijoli dhuwit ae. Tak tuku dhewe. Piro, Mbah? Piro? Pinten, Mbah? Pinten? 100 ora apa-apa tambahi 50 ora apa-apa. 1.700.000 ora apa-apa. Mbak Santi nuwun sewu niki saking bae nyuwun 150 mawon. Kersane ngalih Mbak Santi. Mesane niken, Mbah, omahe Kediri sik sekolah. Cepet ikan selak kepanasan cepet. Iya, iya, Mbah, sik to, Mbah. Aduh, duh, awakku panas aduh. Duh. Iya, iya, ning aja ngene lho, Mbah. Ya ampun, ya ampun. Anu, Mbak Santi. Yo, yo, yo. Yo, Nggih, Mbak, sampean beto mriki, Mbak. Sampeyan beto mriki mawon, Mbak. Sampean beto mriki mesane, Mbak. Nggih. Nggih, Nggih, nggih. Mbak, 150. Nggih, 150, Mbak. 150, kula 150 niki 150 dadi 450. Nyampo kowe ora kerasukan kok njaluk dhuwit. Mriki, Mbak, jenengan mriki, Mbak Santi. Mbak Santi mriki, Mbak Santi. Nggih, nggih, Mbak. Jenengan sing maringke, Mbak. Sampean parene, Mbak. Mriki, Mbak. Monggo, Mbak. Sampean parene, Mbak. Minggah, Mbak. Mboten Niki ono. jeneng betul Mbak. Jenengan paringi, Mbak, Mbak Santi. Dompete kula betakne. Mari. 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 Sun ya. Iki dhisik Santi ki lek sukses iki lek mesti kakek ngene. Iya. Ora sing klebon iki citraksi apa piye? Mari. Alhamdulillah. Mari alhamdulillah. Matur nuwun Mbak Santi. Wah, Kagem Bunda Bu Santi. Wah, alhamdulillah. Panci nggih nuwun sewu lho Mas Kangko. Apa? Warga masyarakat mriki guyub rukun, saged makempal dados setunggal ngeten iki pun bersyukur sangat. Nggih napa mle Mbak Santi apa to mung dhuwit 150 e apa lah. Apa to paling ya. Kecil. Lek bagiku ki dikin jajan. Nggih, nggih. Ayo. Nggih. Sampeyan kok tak bagi Ya siap, Mbak. Mila saking menika dumateng bapak-bapak ibu-ibu menawi wonten pamundutan mle Mas Kangko Mbak Bilih. Wonten pamundutan. Ojo oke. Nggih. Ini sangat senang sekali ya. Om ya. Aja dibanding-bandingne kangge para kanoman. Loro ati loro. Bunda minta kalau sebo. Oh, kalau sebo, nggih. Kalau sebo. Kalau sebo ki Kalau sebo. laguku ya. Kanggo masyarakat. Kanggo masyarakat. Diaturne kalau sebo. Nggih. Kalau sebo menika. Aku klebon demit Mbak Santi. Pun Mbak Santi sampean umbar mawon niku suwe-suwe mari dhewe niku. Niku teng omah nggih ngoten niku mari dhewe ae. Rianto. Kumat-kumatan biasanya. Rianto di Rianto. Arep nyapa? Aku ratian roti. Aku juragan roti ya. Mbak Santi, aku klebon. Mbak, barene mawon, Mbak. Mas, aku klebon lho ya. Teng omah nggih gaene ngoten niku mari-mari dhewe ya nggih mboten napa-napa. Masa? Iya. Wah ngono kok seketan karo aku. Kersane Mbak ampun diumbar mawon. Kalau sebo nggih Mas Kangkang. Kalau sebo. Nggih, kalau sebo nggih. Heeh. Lah nyapa lho nek kono. Ben barne ae to Mbak Santi ngerti ndi sing ning panggung, ndi sing ning ora. Nek ning isor berarti penonton. Penonton. Sing ning panggung sing oleh sangu. Heeh. Masa sing ngisor penonton? Penonton. Aku ning dhuwur. Aku dadi. Kabeh kok dihahe-hahe. Ala nenek sirahe wong bareng ra sopan iki. Awas. Wis berhasil burung. Mesin apa, Kang? Mesin tok. Wis oleh. Oleh apa? Ya, gelem, ki gelem. Sapa? Ki. Masa suarane ngono kuwi? Hah? Duit. Suarane ngono kuwi. Aku sik klebon lanang, mau kan wis Oh, wedok. ya wes, tapi ki gelem. Gelem. Kita ke Bunda Santi gelem. Gelem. Lek ngono ki jawaban.
Apa? Pokoknya jawabannya kodok engko pokoknya oleh sangu. Ayo. Tapi cek dadi lho ya. Ya sing dadi. Ya, dadine tapi pinter loh. Oh. Kewan apa sing unine kungkang-kungkang? Kodok. Ya, satu. Oke. Kewan apa sing metune nek banyu? Kodok. Ya. Kodok mbek dhuwit pilih ndi? Pilih kodok. Nah, ya. Ora apa-apa sentuh 100. Ya ora iso. Kabeh. Aku tau ngerti ki ning YouTube lha satu tak gegem saya. Ora iso. Ah, yo oke bedhe. Santi bedhe ora? Wow. Masa ngono kuwi? Suarane ngono kuwi. Yo, Karo sapa wani berarti? wani lho. Karo Pak Kadus, Wani pokoke nek suarane gedhi ngene iki wani karo macan. karo Mbak Santi ya wani, Wani karo macan. karo macan. Karo macan. Wani. Yo, cari sapa? Kok malah cilik? Karo wani. Karo Pak Kangko wani gak? Sapa? Sampean. Karo Kangko. Lho, apa meneh mok Kangko? Anake sing cilik lah aku wani. Sing gedhi. Tekonku sing Wanine karo cah cilik. wanine mbek cah cilik. Ah. Mbak Santi dadi. Kalau Mangga. Kalau Kalau siapa? ayo. Wiwi apa gendut Chandra? Ayo. Napa salah gendut? suka. Duk Dina. Dina sapa? Ora enek to? Ora arek ya wis. Sing di. Wiwi. Wiwi, apa? Wiwi. Wiwi. Ya. Gendut Wiwi. Ya, Ya, Wiwi. tuk. Tuduk. Tok. Sirup. Tuk. Jebul ana wanita sulistya ing warna kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang buaya mawa teja ngemu sudama. Bathuke nyelo cendane irungi miji timun. Hehehe. Grana rungih lir pinatut untune miji timun. Irunge mbangir untune miji timun bangkek ane nawon kemit yen mlaku koyok macan warek. Luwe. Bar ngoni panitia. Lah sampean Mas, Hah? lah rai kok bathuk tok. Ngenyek. Sampeyan mesti go ngroh. Kowe ora ngerti khasiate sirah ngene iki lho. Apa? Sirah gundul iki khasiate apa? Ning ngisor gak kuat gawe iki. Alah. Swogro. Jajal digandrung kaya ketoprak kae to. Digandrung. Napa dipun keparengaken? Oh, boleh. Keparengaken ta? Rumangsamu kok iso sesideman ki lho digandrung. Ngarep-ngarepane piye, Pak? Wiwitane. Wiwitane Bat. handerek sang peke Yayi garwanipun Kakang wong manis. Yayi garwanipun Kakang wong manis Mara diage caketa marang pun Kakang. Mara Yayi. gage caketa marang pun Apa panjalukmu bakal tak turuti waton ora nyuwunmu linteng lan rembulan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana 5 ning bumi ya mung siji katresnanku ya mung kanggo sliramu bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita kang dadi gegantilaning nalindra. omong dhewe lho Kowe iki tak warai. marai ya sampe entek kaya goblok-goblok ora Iya Mas. nyun adik ora Lah, alah Nyuwun adit. bocah ndasik ya neker kok. diajeng neker Wiwi. kaya-kaya ora ana wanita kang bisa nambak kangen ning atiku kejaba mung kowe diajeng. Apa isih ana papan panggonan kanggo nandur wae katresnanku ana ing telenging samudra atimu. Alah, ngono ya areng geblak lho ngono tok. Aku lek bar ngomong pintere pengen turu. Priya bagus angolah budaya. Takoni tresno tenan ora? Apa pancen kowe tresno marang pun Kakang diajeng?
Inggih Kang Mas. Aduh, nuwun sewu Mas Kang. Heeh, piye? Sampai noprak ki ora ngono carane. Suaramu kurang cilik. Jajal Mas balenana. Diajeng Wiwi, apa pancen kowe tresno marang pun Kakang? Nuwun inggih saestu kula tresno kalian panjenengan lho Kakang Mas. Ihi. Ngono. Oh, pengen noprak di rumah radio. Di rumah radio suarane sok manis-manis piye? Mesti wayu role. Inggih Kang Mas kula tresno kalian panjenengan lho Kang Mas. Ihi. Ngono ya, baleni. Diajeng Wiwi, apa pancen kowe tresno marang pun Kakang Diajeng? Kita bacok cengelmu lho kowe. Kok malah mutah-mutah iki lho. Mutah iki lho kaya. Suarane dicilike. Bang. Inggih Kang Mas. Ditotose atine sik, sabar ambekan jero tarik napas. Ya rambute wis ketok. Ayo. War bayi. Bang. Apa pancen kowe tresno marang pun aku Diajeng? Ora apa-apa lho iya ngomong sik. Inggih Kang Mas, kula tresno kali panjenengan. Ngono. Lah aku wis pengen ihi Oma. Ihi keri. Kesusu eleh arep ngihi. Kowe ku pengen ngombe penguat ora ros iku. Apa pancen kowe tresno marang pun aku? Wes Pak Mutah lho Pak. Jajal kowe. Cuy, wis sik rene. Iki wong apa lho iki? Jajal sik iso apa ora? Iso apa ora? Ora we Mosok ihi. ngomong Aku ihi. iso ihi ya Mas ya. Diajeng, apa pancen kowe tresno marang pun Kakang Diajeng? Oh, enggak sik. Ya nek mengi rasa bedal tanggapan ya. Diop nama rumah sakit. Inggih Kang Mas ingat. Inggih Kang Mas. Ihi. Ngono. Apa pancen kowe tresno marang pun Kakang Diajeng? Inggih Kakang. Lah wis ra iso sing iki. Lho bukan kok lho. Wis to apik apa ora iki lho carane. Ngono elek mbok balekne. Balekne nek elek. Mosok kok Dwijo laras si gudange para pesinden tolok ukure pesinden sak Indonesia lho. Ngomong ngono kok ora ono sing iso. Bunga tirah butan tinah ki kene lho titisane. Ya apik ketok Iki kita apik pengalaman biasa ya. Nang, tekonono. Diajeng katresnanipun Kakang, apa pancen kowe tresno marang pun aku Diajeng? Inggih Kang Mas. Aku gila lho sesuk. Ora lho kok malah ngono betah men karo ngene lho. Mbak Duwi angger karo Mas Kang kowe nek bengi nek pas anu ya. Piye Duk penak pra? Kowe karo Mas Kangko, ya Allah, enake ya Allah. Sik mosok kok setan ndak ya. Apa pancen kowe tresno marang pun aku Diajeng? Wes nek aku mau. Upama kowe gelem ora dadi garwaku. Mah. Mah. Lungguh. Kok nesu lho, kok nesu lho. Ora nesu piye? Ngene sik. Diajeng Chandra. Yen to pancen ke tresno marang pun Kakang, apa kowe gelem dadi garwaku? Mah. Lungguh. Ya. Apa Pak? Lungguh. Ora. Ala iki mesti moh, aku sing ngerti aku. Yo tarinon sik. Apa pancen kowe gelem dadi garwaku? Oh, aku gelem, Mas. Mulai dadi. Mulai kocrok. Mulai iki wis jan. Yen to kowe gelem dadi garwaku, sesuk sowan marang wong tuamu ya Diajeng. Inggih Kang Mas. Ngapa? Pak Rianto, Ngapa? mboten wonten kamar kosong. Arep mbok kapakne. Arep tak ihi. Cengengesan. Ayo. Bendara terus yung. Ibarate iki mlaku-mlaku nang taman. Jangan mlaku nang taman. Ayo Diajeng, awake dhewe ndelok kahanan mlaku-mlaku ning Taman Makam Pahlawan. Taman Keputren, Makam Pahlawan mendem mbokmu iki.
Makam pahlawan. Ngono ae. Alah. Aja dhuwur-dhuwur. Malah kok ngangking Kowe kethek. iso apa rajane nek ra iso kene lho. Yayi garwanipun Kakang. Injih Kang Mas. Bendara terus kayung ayo sliramu tak jak mlaku-mlaku ning sakjroning Taman Sari Yayi. Nggih Kang Mas. Le kene. Kene lho. Apa? Dadi kursi iki lho kowe. Dadi apa? Kursi. Tapi kok dilungguh iki? Iya. Tenan. Oke. Wale. Kursi kok ngono lho. Kursi pantai, iki kursi pantai. Lah nek kursine ngono dilungguhi wiwik, pakune jepat goblok. Ngene lho kursi iki ngene ae ngene. Goblok ora umum. Mosok kursi Mosok. dipojok. Dadi kursi sing apik sikilmu ki lho. Sikile kaya pipa. Yayi garwanipun Kakang. Inggih Kang Mas. Ayo, sliramu tak jak mlaku-mlaku. Lumebu ana ing jroning Taman Sari. Rek, kowe iki kursi. Lah wong mosok ya ora entuk delok pemandangan romantis. Ya sik Ora kursi yo meneng ae. Kene Yayi. Ayo sliramu tak jak lungguh ana ing jroning kursi. Supaya nek kursi iki apa ta ya kursine kok. Kursine iki lho. Anu Mas, paku. Apa? Mas, Apa? kowe kan kancaku. Iya. Aku njaluk tulung ya. Ngapa? Sesuk sadurunge manggung cawika dhisik. Mosok nemplek ra kerasa. Lah piye lho iki kok? Ya. Orang nggih ira-iran ra penak Mas jelas ta Mas. Mas. Apa-apa? Meneng. Oh, alah. Nah, nggih ira-iran kok ora. Apik. Kaya biksu tong samcong kowe. Apik kaya tong samcong lho. Dienggo ta? Rada gedhi Mas, Wis dengar. Enak ya kuwi. Kuwi lho ngarepe kuwi lho di karepmu. Ngarepe lho gedhi. Ora iki wae wis. Ndang, dienggo sing apik. Nah, apik. Matane. Ngapa siraku batu tok yo? Sapa sing nuthuk? Ora batu tok to? Ora. Wah. Oh, paling suarane mik mah ya. Suara mik. Oh, ora ngerti. Diajeng wiwi. Nggih Kang Mas. Upama kowe kelakon dadi garwaku. Apa kowe gelem tak pundhut garwa, kowe njaluk ning ndi Diajeng? Kula nyuwun. Kok arep geblak jane. Kuat apa ora ki lho ndasmu? Kuat rasa cerewet lungguh. Iya. Kula nyuwun tumurun ning lintang nika lho Kang Mas. Lintang lan rembulan. Nggih. Yo, bakal tak pinangkani. Ini Diajeng ya. Upama kaku kaken ngombe kluthuk. Diajeng, Nggih Kang Mas. upama kowe kelakon dadi garwaku, kowe nyuwun apa Diajeng? Mobil. Mobil. Nggih. Sing rodane papat ke lho Mas. Mobil roda papat. Nggih. Apa ya kelakon? Kok iso? Aku rene ngebis. Mbak kon tuku mobile dhuwit apa, Lah Topraki piye, Mas yo ning melarat ning panggung iki sombong goblok. Heeh. Bakal tak turuti apa panjalukmu. Apa? Apa Wong lanange ketokne gagahe. Gagah. Wong wedok. Kowe njaluk apa Diajeng? Mobil. Mobil. Apa meneh kok mung mobil? Njaluk omah tingkat 8, tingkat 9 bakal tak pinangkani. Kowe aja sumelang. Awet aku salah sawijining landro kang sugih, bondo sugih, Bandung Mas Picis Rajapata lho bakal tak tumpek plek malah kowe. Paton kowe lan njaluk muter lintang lan mblan tak pinangkani mulo kowe iki Diajeng aja ratu bintang bakal apa brek ya. Ngomong apa to ya alah Gusti nyuwun ngapura. Wong ngomong kok ngantek-kentekan ambekan ini ra kowe penek. Kuwangel Mas ngomong toprak. Ngomongnya alon-alon ae lho. Wi saka kene, Nang. Ah. Alon-alon. Kowe kene lho iki. Kene lho. Apa kelakon kowe dadi karo aku kowe nyuwun mobil? Nggih Kang Mas. Apa meneh kok mong mobil njaluk omah lo bakal tak turuti. Nah, iki lho apik. Aja sumelang Diajeng. Aku
aku salah sawijining Lalindra kang sugih bondo sugih bandu. Mas Picus Raja Brana bakal tak tumplek-blek marang kowe waton kowe ra njaluk mudune lintang remblan tangga penangkane mloso kowe ketumindak mekak kowe mung aja kan ndak mati opo diacek opo mereka dadi opo Mas Yudo perlu napas buatan. Perlu napas buatan. Gila nih kancane ngomong kok ngentekan napas sih lho. Iso apa ora kowe iki jane? Iso apa ora? gak iso Nek ora iso tak warai. Kene sawangen iki lho. Contono prae ngene iki. kowe paling ora iso Lho piye to? Yayi garwanipun Kakang Nggih, iki Mas. karo tarik napas. Ora mungkin kentekan nabab. Apa panjalukmu bakal tak turuti waton ranyuwun mudune lintang lan rembulan tarik napas. Enak. oh nek spasine Iya. dadi ra mungkin kentek napas Ora ya mungkin. matur suwun Mas ngerti teorine Iya no, kabeh kudu ngerti teori ini. Dipraktekne. Lah Sik. Ngomong sik. aja ngene ngomongmu ki lho dhisik ne, tarike keri. engko kentek napas nek Ngomong dhisik. Diajeng wiwik katresnanipun Kakang Diajeng. Tarik. Ya, apik ngono lho. Ora ngomong ke Iya, dinyi. iya. Biyen Mbak Wari aku ora mungkin kentek napas. iya. Aja karo melek meremae. Permatamu lho. Apa pancen kowe tresno marang punaku? Tarik. Ing jagat ora ana papat, Tarik. ing donya ora ana lima. Tarik. Yo kowe wanita kang bisa gawe sering atiku. Tarik. Mula saka kowe kudu diajeng. Tarik. Tumindakmu kang koyo ngene iku aja ndadak apa to Diajeng. Tarik. Sik tajane aku nek Nek asmane narik opo to? ora ngono. Narik iki ngene ora ngene. Lho nek mundur ra kenek. Nek ngene. Oh, kenek mesti. Ora pengalaman. Dek sing gila wiwi wong 5 tahun ra sikatan. Dek gila 5 tahun. ra sikatan. Dan yo ning nguntu lak kewentel. Iku dikerik kek ning roti kaya bluben. Apa kowe gelem ngerik untu? Ayo. Genti wiwi sing nembang genti wiwi. Ya wi. Ayo. Selendang. Selendang. Kowe karon sih, kowe sing karon sih. Tanja. Kang saking Ulat-ulat. Bukel Karno. Lumaksono. Trisik. Lah, trisik lho. Kok nengkler jane nyapa to? Wedi aku malah. Kok nengkler. Dalane mudun. Oh, mudun. Iya. Suara kurang. Wi nyapa? Kayak wayang wong lho, Mas. Ora ngono kengser to. Iya. Ngene ae lho, cukup ngene ae lho kengser kok ngene. Lah ora iso. Bebek. Premana ning wasis ang Kene nyanyi lungguh pupu. Kene nyanyi lungguh ana ing pupune Kakang. Nggih. Balung pakil tiut-tiut. Alah. Ora Gatotkaca iki. Jare Gatotkaca. Umpamane lungguhe piye? Ayo mundur ngomong kene Kakang Diajeng kok ae. Ya omong apa to iki kok. Lungguh ana ing kene Diajeng. Lungguhmu ya ngono to Mas. Lah. Alon ya, Mas? Iya sing alon-alon wae. Ngene wis lagi banter. Ya. Ngene lho Diajeng. Kok doyong to, Mas? Sik burung cekelan. Swara kurang remono. Nyapa to, Be? Nyapa? Piye? Nyapa? Kok gak kuat to, Mas? Aja Mbak Petek. Lah piye? Aku nek Mbak Petek iki sinyalku ngadeg. Kok ya apik-apik. Aku mau lungguh kok enek unine to, Mas? Kae dongkrak dia. Anggrung romarang bendara Diasu Lestyo pijer ngincangake ale. Biar nyapa jawane lah piye. Sing kok kaya kowe lho Mas, piye to Mas? Piye to Mas? Mari Mas. Ora iso aku. Lali ya.
Diah Sulistya pijer ngincangake alis. Mas, ya, masuk lagu ya. Siap. Terus tresno sesideman luweh becik patenana timbang pepisahan lan Kang Sulistya tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan praputra liwat kincange alismu kewasang glendang rasane atiku nadyan musling serius waku aku isih mampu ngladeni salahmu mangka kowe bocah gunung anadyan bocah gunung kadukahan nyerimpung jiwa ragaku kok kurung kehormatan mamprong rubuh ngarepi urip ana kutha gedhe kowe tak Raden siap. isine kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti tak wujudke. Dangdut slow. Luweh becik paten
Gilirane anak wedok si Niken Salindri. Nggih. Nah.